Madu ke Solo iki.
Bolo Cokek kompak sekali hari ini ya. Ayo Mas Adi. Panyuwunku mreng sliramu rungokno tangis sing ati iki lewat angin wanci dalu tak titipke salam kangen jroning ati. Madu guys malah iki. Sir sir asai. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno aku duweni rapot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Bablas ke rondo desa ya Mas. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati rondo desa ya. Spesial buat Mbak Mur nama Kinanti. Yen membrong katut mencerang, yen besemut saya tambah maton. Rupa ora sepiro pranyata
Cokek masih semangat? Masih, alhamdulillah. Ayo, ayo. Ayo sampean lebok ke. Yo. Monggo Mas Adi. Gonta ganti pasangane durung mesti tapi kebejone Ono desa wayu dhewe rek maneh dadi rondo limo anake oke men anake ya yo Cokek lagi kumpul ngene iki ya. Ora apa-apa, santai wae. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone ana desa wayu dhewe rek maneh dadi rondo
dicabut Bapak. Satu aja. Nah, Bapak dicabut Bapak. Nah, kalau HE dicabut ya, Bapak dicabut Pak. Kuning dadi sesir ana kebak desa Purwosari apa kamu ora ngerti yen prekuning gawe marepe ati Madu kes malo iki. Oh enak oi. Iya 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 iya. Apa sliramu ra pirsa ajroning ati Ayo Mas Reza. Asal. apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama masuk batu ketik Puput wae sapa aku ora lali nalika sliramu pamit bali udan krimes sing jalari nganti adu kangen jroning ati Bapak udah pinter kalau HE dicabut. Ayo ayo HE. Monggo bolo cekak HE HE. Bapak. HE. Aduh. Kalau anak kecil tuh biasa mas. Dibablas ke lewong ya bro nanti. Oke. Prank kuning spesial kang Mbak Esti. Ya. Iya, Mbak Esti. Jos, monggo. Pring kuning Oh. Molo iki. Yo.
Bapak udah nggak ada yang dicabut. Oh iya lewong ini iya. Monggo Bapak telaske Pak. Telaske Pak. Sabtu ben. Ibu bisa monggo. Oh sliramu Dadya ing sisiku. Mugi Gusti milane tresnaku bakal kanggo Esti. Madu Krisma. Matur suwun Bapak Ibu. Dadi oleh wong atiku analikane sepisan ketemu wong ayu kanthi anggodo ati lintan siang dalu Matur suwun Mas Ande. suwe nggonku ngenteni ale wonge atiku anggo jampi Anta agendo kemana-mana. dadya ati sawiji najan abotan lakoni Mas Landak bablas ke lintang asmara saged. Oke, jan spesial buat ibu iki pokoknya. Biasanya nonton yang YouTube saiki aslinya ketemu Mas. Nah, penggemar Mas Landak ini. Nah, nggih. Niku nomor teleponnya enten lho, Bu. oh nggih kali Mas Yebro niku Monggo telaske. Sabtu